Kodhoke wis digawe sate. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah. Kula selalu berdoa muga-muga sak mantune kampunge niki ditanggapno ludruk. Sak mantune kampunge niki disodakoi. Muga-muga masyarakate ado bilai cedak saking rezeki Allahumma. Amin. Luar biasa, Pak. 20 kali 24 jam mboten turu kula nglembur perkara panggung niki. Harapan dan kenyataan sangat berbeda jauh. Prasa kula pentase tengene bali desa tiwas kula mboten mikir ukuran tanah. Bangsa ten mriki panggung kula kekno ngantem risplang niku suwengi mboten ngenekno. Tapi alhamdulillah berkat semangate kanca-kanca saking Cagak Agung dibantu kali panitia dan seluruh pemuda mriki panggung berdiri sesuai dengan harapan. Ngoten Pak nggih? Matur suwun. Ngeten iki. Rip tangedul iki. Tuku tahu cak kleru cecek, tuku sewek pojoke suwek. Duwe bojo ayu kakean tetek bengek, bareng aku rabi tuwek tak cipok matek. Mulane sampe nek sekno mojo kemenye. Oh, panjak sambar mledek. Kaken sate tak dari ting bungku umat yo. Ayo apa iki? Seprene nggonku ngenteni janji iki prasetyane ngati kadung tresno mring sliramu Jawa ayu ora ngerti rina lan wektu ning ati tansah bisa lali saya suwe tambah karuan senajan mung tansah anggada aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayu tak anti-anti jo pijen semoyo wae aku tresno karo kowe senenge atimu saya bikin rindu aku ora gugu aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukurane tresno dudu padha nanging lungite asmara Cagak Agung iki kampunge mulane ayo sing giat melo pembangunane pancene bener dolor pituture wong tuwa biyen
supaya do teko bilai aja lali kampunge tiba cai contone kampung Cagagong niki sayok saeko kapti masyarakate manunggal barek pamongsa nane setiap setahun sepisan gak lali dibancai supaya masyarakate ngadep ngarsane Gusti Gusti pancen Cagaagung kena ditauladani masyarakat karo pamong desane kompak guyub saeko kapi nekakno tontonan digawe bancai dek wingi wis ditekakno pengajian kabeh kanthi legone ngati bapak kasune priyantune jenenge Pak Salim tiang ini kita sejoko pancene wedi ngenal wong wedok pancen Pak Salim niki isek nuntut ilmu marang Gusti engko nek wis cukup kabeh saanane insyaallah jodone teko dhewe pancen Pak Salim niki dulur tiange murah hati kula teko barek kanca-kanca pun dipatuhi dikei mangan segone soto gak lali ngombene ana aqua es barek kopi pancen Pak Salim niki kenek ditauladani kula sebagai seorang seniman Pak iso ngucapno syukur terima kasih muga-muga sedekah sampean dibales barek Gusti dibantu barek Pak Lurah karo masyarakat kabeh sayok saeko kapti tapi ket ngarep sampai mburi Pak Alim tak lemahe muga-muga munggah sanguku ditambahi Montan kula niki cuma guyon. Wong tebesake Jombang mriki niki tujuane cari persaudaraan, seduluran, insyaallah jadi sedulur sampai kapanpun mboten saged putus. Ngoten lho, Pak. Kula main ten pundi-pundi insyaallah mboten kaya daerah mriki. Ket sore antusias penonton selalu memadati pertunjukan niki. Lah kula niku heran ten pundi-pundi mboten kaya penonton mriki. Penonton delok niku lho, tasih digawe imam kali panitia lho. Luar biasa yang mriki niku. Tepuk tangan kali bareng. Lho. Pemaine lodrok nggih ngoten. Keteko niku, Pak. Keteko bongkar gedong niki jam 10 ngenteni pengajian. Pengajian selesai, kita nunggu dibongkar baru masang panggung. Panitia niku pun beruduk mriki padha ngewangi. Kabeh dereng ngewayahi ngekeki mangan. Luwihane teko digawe pengajian dipangan barek arek-arek. Nah lawang niku mboten terkunci, kabeh wis pegel mulai dhewe-dhewe. Kula gek bengi niku dadi juru masak Pak Salim. Ya nggodhok kopi dhewe. Tapi kula pun amit kok. Mungkin arek-arek butuh kopi kula godhokne nggih. Nggih, pangapunten Pak nggih wong tujuane niku anu. Nggih. Malah panganan. Nah, kopine teko. Iki gak dirasani gak teko kopine. Nah, mbake niku suwengi nggih baturi kula ten mriki niku mbake niku. Malah saderenge mantuk niki sego mun ditaning-taning digawe iwak. Iwake gedhe-gedhe tapi kotot tok.
ngisore daging, dhuwure kotot. Rokok nggih ngoten, sedaya dikai kabeh jumlahe 12 pak siang malam lho. Ji Samsu kabeh didomno 2 akhire kabeh kecukupan. Panganan ten jero niku nggih ngoten Pak, mboten entek-entek. Sembarang kalir enten. Tapi nggih jenenge wong niku ada kelebihan, ada kekurangan Pak nggih. Nggih pangapunten, masakane tiyang mriki luar biasa Pak. Temen. Napa sotone? Seweger, sewedep, wasin. Lah wong mari digawe pengajian terus karek leteke tok nang ngisor diceduki mbek arek-arek. Karena weteng lesu wis gak urus, yang penting weteng warak. Lho. Sing masak protes, Yugini protes. Mboten, luar biasa kok, Pak. Jajan niku nggih mboten telat sampai sakniki tasik tumpuk-tumpuk, gedang ijo niku enten setengah truk ten jero niku. Tapi dereng didomno mbek arek-arek mulai engko paling. Nah, kula mek iso mengucapkan muga-muga sedekah sing sampean kekno kali kanca-kanca, seluruh masyarakat Cagak Agung diberi balasan sing lebih apik timbangane niki kali Gusti Allah. Allahumma amin. Sing tasik sakit muga-muga nanti dikei kesempatan sembuh. Sing isek bayarane cilik muga-muga diundakno karo bayarane. Ampun lali Pak, mekare dibayar. Wong mekar niku sakniki. Tapi kula yakin kok tiyang mriki mboten enten sing utang-utang ngoten niku. Yakin kula. Nah, Pak Carik niki nggih luar biasa ket bengi ngumpuli kula wonten mriki. Nggih, niki waktune mun dalu matur sembah nuwun, muga-muga sajian sing kula kekno kali sampean niki mboten mengecewakan. Nggih ngeten niki Gita Praja, Pak. Gita Praja punya konsep sendiri, punya tema sendiri, membina lodruk, membina kesenian dari regenerasi yang paling handal Gita Praja niki. Tandake ngoten niku Pak, wayu-wayu. Saman nggih mun ro kabeh. Lah encene wedok kan bancine ya ayu. Terus ngeten, aja nanggap Gita Praja niku larang boten, Pak. Wong kaya ngeten niku lho 35 lho, 35 juta. Lodruk niku didol larang boten payu, didol murah gak iso ngedum. Pokoke iso nego apik, jadi kita pentas. Lah bayarane pemain niku nggih macem-macem, Pak. Kaya sing remo wedok tiyang nem begidakan niku lare senam kabeh niku. Niku wong situk niku nek tumut cerita ngeten iki 750 wong situk. Ngoten niku. Napa malih nek siang malam kali tumut cerita masih ada tambahan 100.000 berarti 850 niku tiyang situk. Nek wong nem pun pinten lho ngoten Pak. Sing remo lanang nggih anteng adik kula niku mencetat-mencetat ngoten niku. Niku nggih ketok niku Pak. Niku nggih 700. Lah sing wedok mburi teko gerudukan kaya karnaval mburi dhewe niku wau. Niku sing ayu-ayu rata arek STKW niku 400-an, Pak. Niku sing ayu. Lah sing welek mbeluduk niku wau ya 7.500 ya 8.000 gak mesti. Tapi seje malih saweran kok ngene abang-abang iki. Niki penggemar setia abah niki. Niki rombongan saking daerah Ndamean Pak niki abahe. Nanti tanggal 12 bulan 9 ya Pak mendatangkan Gita Praja mereka. Pun muga-muga kabeh diparingi seger kewarasan, ibadahe pun sampai keri karena dunia niki pun tuwa mangkane monggo ibadah dikencengi insyaallah kita nanti surga jaminannya. Ngoten nggih. Lerekno. Nah ngono. Yen awan aku ra doyan mangan yen wengi turutan sakrisian sing tak pikir rondo telase dalan durung sepasar nikan kowe wis pegatan kutut manggung pawukir asmarandono atiku bingung sing tak pikir ra rumangsa ing mangsa ketika dipandang telas katon-katon ing mata. Ayo alah potonganmu wis kaya ulur mbako kene. Kok gak isin didelok wong kaya ngene. Ayo
tabuhane wis gak ono kok. Ancen mripatmu remuk. Yo. Tabuhan Iku tabuhan sakmu kae iku. eh Lah iku tabuhan ngompok gak ono iku. Le, seniman yang baik iku Cak, kudu iso Piye memadukan. nyambut gawe jare leren. Seniman yang baik iku kudu iso Ya. memadukan antara jogetan ambek tabuhan. Heh. Sing ngeruh iku lho, Heru mbek Yoyok rek cek enake nek joget cek luwih. Itu bagi yang tahu. Lah iki rumah sama iki lapo? Ora joget ngene kok. Kene kok joget. Lah apa iku? Golek ijole bawah wingenane ya. Iku sing ngeruh iku lho, luwese Yoyok. Ah. Iku bagi sing ngeruh. Iya. Sing gak eruh kon iki sangkane wong gendeng. Apa, Er? Wong gendeng. Awakmu ngarani aku wong gendeng. Ero awakmu nggone wong gendeng. Menur. Menur. Surabaya menur iki nggone wong gendeng. Tau rono. Ping 4 aku. Tibake nemen awakmu timbang aku. Maksudnya aku rono ki keterno tanggoku sing kena gangguan jiwa, ODGJ tak terno rono supaya sembuh. Aluk-aluke wong gendeng tik timbang awakmu. Ono aja ngenyek aku lho. Kok Gendeng kok aluk-aluke. Ya gendeng ngono ribete masyarakat. Atuk-atuke dadi wong gendeng timbang awakmu. Ya teko ndi? Ayo wong gendeng tau tumon awakmu wong gendeng korupsi. Iya. Ora ono. Ya lah apa? Tumon awakmu wong gendeng nek stroke. Iya. Mangkane atuk-atuke wong gendeng timbang awakmu. Ayo. Awakmu duwe motor. Ya. Piro? Motor sing apa minibus loro. Loro, treke. Situ. Nah. Paling ya olehmu kredit. Motor olehmu paling ya kredit. Tapi tak bayar. Awakmu tumon wong gendeng kredit motor. Wong gendeng masih kredit ya gak dipercaya wong gendeng kok. Tapi ana wong gendeng sing kredit motor. Sopo? Awakmu. Ngawur. Wis gak usah ngomongno masalah iku, nek ngomongno iku gak ono enteke. Iki termasuk main di Desa Cagak Agung, Cagak Agung. Kecamatan Lamongan, Gresik, Cerme. Kecamatan di Cerme. Cerme, Kabupaten Bojonegoro. Ngawur kono. Kabupaten Ngawur, Gresik. Gresik. Kabupaten Gresik. Kono aja ngeling-eling daerahe wong lho. Sing ngelis sapa? Lah iku mang iki ngono Kabupaten Gresik lah apa kok ngene bocah. Dianakno sedekah desa. Sedekah desa. Ana tegese desane jenenge Cagak Agung. Iku ana singkatane. Ono singkatane? Ana Kon iso iso no. Kediri kotane lho. Sing dadi nyatane. Cah. Cancut Taliwondo nganakno malam tasakuran bengi iki terjadi nanggap Lodruk Gita Praja. Kuwi luar biasa arek iki rek. Sangane uteke mletek tapi pinter ya. Cah. Gak bakal lali karo leluhure. Gak bakal lali karo pepundene. Meskipun kabeh beragama, wonge gak fanatik, wonge nasional. Iya. Iso sih yo. Alah belajar 3 dino ya, Rek. Kok ngono sih? Gak agung. Agamane rusa. Mayoritas 99% beragama Islam. Muslim. Iya. G. Ginaris saka nggone Gusti Allah terjadi malam tasakuran. Nganakno malam seneng-seneng ngluri-nguri leluhure. Iki kena diarani naluri, Her. Naluri. Naluri ana tegese. Tegese apa? Naluri ku nalar sing diuri-uri. Nalar sing Diuri-uri ku tegese naluri. Bengi iki warga kampung Cagak Agung, panitia barek Bapak Kepala Dusun, uga kepala desa kena diarani kulu ma'rufin sodakotin. Artinya apa itu? Embo. Oh, tak belas badungmu kok. Kon sini aku lho. Kon iso ngomong ngono kudu iso mbuktekno. Kulu ma'rufin sodakotin tegese nyenengno liyan padha karo amal sedekah. Innallaha ma'asabirin. Nah, innallaha masabirin. Iso urip menungsa kaya dene lemah sifate sabar. CAG. G wis urunan tagak iki, Mang. Lho. Ya mesti teko swadaya masyarakat Swadaya jadi lah satu. makane aku takon. Berarti gak urunan api. N. Netepi dawuhe Kanjeng Nabi,
netepi dawuhe para rasul, netepi para yai, para wali kabeh disengkuyung anane malam tasyakuran iki. Awakmu bengi iki jan tuweteh temen. Temenan aku her. Ngene gak disewer ya rugi ya. G sing mburi G. G. Karek situ hurufe sing mburi agung lak G mburi. G. Glani kok gak ono sing munggah nyawer. Mesti ngono kon iki. Alhamdulillah her. Ya alhamdulillah. Tekok kene pas wayah magrib. Wajib. Aku lereng salat nduk masjid iki. Masjid iki. Wah, aku iki ngono magrib. Lho, aku mang teko pas magrib melok mergo apa? Mergo apa? Mergo aku ngrungok nadane kene nek apa enak er. Penak. Wong Gresik ku andane tidak bisa dibandingkan dengan wong lain. Ada nak reno-reno sih er. Reno. Ono Indosiar, AN, TV7, Iya. JTV, Trans TV, SCTV, RCTI. Iku dhewe-dhewe cengkoke Dhewe-dhewe. carane. Iku iso kabeh aku. Iso ya? Indosiar. Indosiar. Indosiar adane lak Apa ngene. iki? Apa andane Indosiar? Iki apa mau adane Indosiar. Iya, iya. Ngene. Piye kaitane er? Allahu Akbar. Alah wis gerang kok diwarai lho. Aku njaluk contoh, kayak contoh. Indosiar. Allahu Akbar Allahu Akbar. Indosiar kan enak. Suaramu sampai merambat-merambat kawat. Diangkrek suaraku enak. Bisa turut kabel. Iku Indosiar. Trans TV ya jene. Tran. Rodok nyengek. Iya ya apa? Setan. Iku andan ta montor kepetel gede. Loh, Trans TV yang ngono rungokno sik ta? Kayak wong nyurung montor tergembet. Iku Trans TV. Lah magrib mang nduk kene temen der kene. Wong bar aku diangkrek sapa adan nduk masjid kok enak. Lah kok burine ngene to. Allahu Akbar Allahu Akbar. Awakmu ro sapa sing adan? Sapa sing adan? Hari. Temen der. Ayo nek roh. Hari ku sapa sih? Garu aku. Karo Hari. Hari ngono ponakane Kaji Kasturi. Temen sumpah. Gak ngono iku andan ta ular kambang iku. Iku nek gak apa-apa adane jek semi Jawa. Semi Jawa. Loh, bareng ponak aku. Ponakanmu. Awakmu Erik. Ro Erik. Erik adane gak kaya kene. Loh, saestu dulur kula nggak ada ponakan namine Erik nek adan ngene temen. Erik juga ya? Erik nek adan kaya Simalakama. Kok Simalakama? Ngene. Lho temen. Nek Erik adane ini. Erik. Hayalah sholat. Hayalah sholat. Hayalal falah. Hayalal falah. Ponakanmu iku walat ngono andan iki dolanan. Temen, alhamdulillah Her, ditekakno dulur kene. Aduh, bengi iki aku gak iso teko kene Her. Kenapa? Aku mari salat jobo. Iya. Ngeterno bojoku nang rumah sakit. Bojomu loro ta? Sing ngomong lara sapa tak tunu bosok kok. Jare nang rumah sakit ketemu bojone. Ketir-ketir aku mek gak iso teko kene. Lah soalnya apa? Mari salat subuh ngeterno bojoku nang rumah sakit. Alhamdulillah Her, bojoku diterima nyambut gawe nduk rumah sakit oleh bagian ngarep. Alhamdulillah yo. Wong atase bojone dagelan kok nyambut gawe nang rumah sakit oleh nggo nang ngarep tuh. Sumpah lho. Dadi kepala dokter ta? Alah kepala dokter garap bayarane piro Her. Bojoku nduk ngarep dhewe kok. Spesialis operasi. Alah bayarane garap piro iku jemburine bojoku 50 meter. Bojoku nduk ngarep dhewe Her. Bidan Bidan lo tambah waduh 150 meter burine bojoku. dokter gak. Ngarep dhewe. Spesialis gak. Sumpah. Bidan gak. Gak. Ngarep dhewe bagian apa? Dodol gorengan. Lho temen Her. Dodol gorengan pangan rene. Najan dadi bakul gorengan. Ya. Alhamdulillah tak modali 50.000 tok Her. Dodol gorengan tak kapitali tak modali 50.000. Ya. Oleh seminggu Her langganane nek minggu dik isuk lunga teko. Wong tuku ya iku. Bang Tetil. Bojomu kok sik ngono ae. Iku nek minggu awakmu gorong ro nek Senin. Senin apa? Pekar. Senin pekar. Temen iku bojoku. Engko nek Rebo iku syariah. Nek Selasa. Nek Sabtu Amarta. Bang sing paling kawejem dhewe. Bang iya nuruti anune apa Nek carane lho, kok.
nuruti carane piye lek duwe dhuwit pomo utang 5 juta 5 juta bayar 250. 250. Nek 10 juta bayar 500. 500. Lek duwe dhuwit tak kon bayar, Her. Nek gak duwe, Delik nang jeding. uang iku ya, nek wis wani utang, Iya. iku ya wani nyauri barang wong janji kudu ditepati. Al waktu dainun, janji sama dengan utang nek gak ditepati, dosa hukume. Loh, tapi anakku, Her. Anakku telu sukses kabeh. Anakmu? Lo, lanang wedok. Alhamdulillah. Loh, Iya, iya. Anton. Saiki nduk Malang dadi manirin. Manirin. Jadi Manirin. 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 Marinir. Marinir. balik ta, Bang? Iku sing nduk Malang. Nduk Malang. Lah, sing Jupri kok. Wablek iku. Iya, saiki nduk Kalimantan, Her. Alhamdulillah sukses. Sukses. Jupri. Jupri. Iya. Loh, temen Jupri nek Kalimantan ku anakku. Nyambut gawe oleh saulan, Her. Saulan. Tuku Pajero. Loh, sebelah omahmu iku. Belah omahe kok tukane Jupri saulan tok nduk Kalimantan. Anakmu berarti nyurgan wong tuwa. Nyambut gawe oleh 2 wulan. 2 wulan. Tuku maneh Alphard CC Kiwo. Sing iki ireng ya. Alphard. Bareng nyambut gawe oleh 3 wulan, Jupri gak ono kabare, Her. Borongane akeh paling. Jenenge wong tua, Her, nit-nit. Ya. Tak WA gak dibalesi. Dibales. Tak telepon gak diangkat. Maring nu jenenge aku gak penak. Tak tututi tak parani nang Kalimantan. Jenenge wong tuwa sing tanggung jawab. Alhamdulillah aku kepethuk Jupri, Her. Bangun omah. Dihukum. Kok dihukum ya apa sih? Ya Lah kok bareng. apa anakmu iku? Andablek era mo. Iso. Tapi ini anakku wedok iko. Wis cilikane wayu. Ayu. Rambutnya lurus. Rambutnya lurus, rebonding. Iya. Saiki dadi TKW nang Hongkong. Luar biasa. TKW, temen. Iya. Nduk kono petangulan tok mulih. Bangun omah ya. Petangulan mulih, Her. Mesti bangun omah. Meteng. Kok iso ngomong Maksudnya metengi anakku dirabi wong lho, Her. Oh, ya ampun nek ngono. Nanti bahasane bahasa Hongkong kabeh. Lah berarti nek awakmu cara dolan rono metu anakmu, Ya. ya bahasa apa? Ya bahasa Hongkong. Aku saulan pisan wirawiri Kediri, Hongkong, benulan. Bayaramu lodruk lho 1 juta. Bayaran lu terus 1 juta ongkos kurono piro? Paling gak ya 7 juta 8 juta ya. Jare sapa? Lah piro? Karo Oh, karo. nyanyi ya cara Hongkong. Bisa nyanyi cara Hongkong. Ya iso. Ayo. Nyanyi cara Hongkong. Sing sing lang lang sing wecia singkong. Gaher diguyu wong. Wong kene iku heran delok awakmu. Atase pelawak kok iso ngomong Hongkong. Iya lagu Hongkong yang ngene ku. Sing sing lah. Sing sing lang lang sing wecia singkong. Cia singkong wetan lo siang. Cipela cipe cau cau konga. Cipela sio lasong. Jawakno. Jawane kene. Jawane. Sing sing lang lang sing wecia singkong. Awakku langsing mergo mangan kaspe. Pohong lho, pohong. Pohong iku. Iya. Cia sengkong wetan lo siang. Ya. Mangan pohong do etan awan-awan. Cipela cipe cau cau kongan. Ambek ngicipi caune engkong. Cipela sio lasong. Ayo. Icip karo ndelok bokong. Awakmu kok. Aku nyanyi temenan nggenmu. Nah, Gak usah nemen-nemen ndok kene dolanan. gak usah. Delok koncone awak dhewe. Koncone, Uyis. loh, kenapa Uyis? Yo. Ayo delok rono Her aku suwi gak metu Uyis e. Uyis iku ya. Wong iku gak tau rukun ambek bojone. Iya. Tapi kesempatan bagi kita. Heeh. Biyen ketika dia sik melarat kan ono Marat, Uyis. Ono aku. ana awakmu. Ono awakmu. Iya. Saiki begitu dene soge. Lali mek. Jangankan kok metu ya awak dhewe. Karo mans wit delok makno karo wong lanang bengok ngono kuwi. Cedak pisah yo pisah. Rumangsane kok iso aku golek wong 8 yo iso. Kok iso bengok
Tukaran yo tukaran rasa bunga-bunga. Kliru karo gone sapa? Kok iso emosi kok. Mangsane minggat aku terimakno wong tinggal. Akeh wong ku lho. Aku gak Isin. Aja njuk embong. apa? Mah Rani mantanku biyen timbang Sopo, karo awakmu sopo? loro atiku. Sopo? Ih, Lah wong ancene mripatmu iki wis dumuh. Mripatmu lho wis dumuh ora karo wong ayu. Lah masih aku apa? Lontosan kakek nih. aneh. Wis to, ora usah rame-rame delok wong sampe kae lho rek, aku yo isin sing ngene iki. Aku Bojo ngono lek gak enak ati mbek wedokku yo diomongno sing genah, aja kok mbok lar-lar duwe mbok ngono ku lho. Terus yo opo sih rasane atine wong wedok sampe dadi wong lanang kaya ngono. Rasane dene sampe lho yo opo, Pak. Wow, pecah oleh aku. Kan lek gak seneng yo ngomong gak seneng ngono aja ngono. Rasane atine sampe yo opo kaya aku pengen ditumpakno Pajero aku. Tokraya aku kasih tokraya-kraya. Wah, aku ketok. Lapo? Pun apa? Pun. Lapo? Nang kok jak mulai, Bang. Wes, aku lho, masih sampean wayu aku gelem. gak Lha wong lanang ngono kok ge opo? Lah gak seneng ambek wong wedok ku ya mbok ya diomongno sing genah ora ngono. gak ngurus tak kasih pisan. Apa? Pisang apa? Sakmene iki ya wis marem. Mangsane. Angsane Ah, dibuka kandani. apa kok? Iki lihaten pisangku cilike atos. Biyen apa dirabi abae mbok royok. Saiki terus ngene. Sopo dirabi? Ayo. Dirabi. Wis aja rame nang mulai. Ayo mulai. Dirabi sopo? Mulai dablek tak sawet ndas. Sawet ndas. Tak sawet ndas. Lek rabies bahaya. Kowe mau Rabias. Mau Wong gak? lanang ku ya tak kandhani pamehane ku. Nek gak enak ati mbek wong wedok ngomong genano kene. Digenano sing apik kene. Wong lanang kok dok ngono. Gak ngono. Kon niku biyen ngene gak seneng ya. Tulo, yen tak rabi diroyok, tak sia-siana. biyen kon sange dirabi iki. Jatuh aku numpak Pajero. Apa nih? Sampean bener sampean sik penak-penake. Aku bener aku soleh gang lebar. Lah sing barai lebar ya peno kok. Biyen ya ora lebar. Biyen tak godhen sing kecilik, gede amen pek. Amen biyen tak ganggu embok aplok dulu embok. Ana, Pak. Lanang. Aplok ana. Ayo. Saiki tak gelem tak. Waduh. Bahaya iki. Ayo gelem tak ayo. Aduh, anu mboten usah gelut, dame mawon dame, ngeten mawon. Nek gelem ngeten mawon dame, ngeten niki jenengan iki. Lah apa wati wis kadung panas kok adek dame. Anu ngeten mawon, Pak, jenengan Joli Vario sitok ngeten mawon. Tak gelute mbak embok. Wis gelut ae. Ayo.
Yo lam rawang to iki. Hah? Lah iki diuwes. Ayo. Iki. Dia tak kotek-kotek diroyok, tak dakno. Gak ngono, apa sik kene? Aku lek tutukane niku mengke lek dianu begal wong. Ayo gelut. Waduh, sepunten lho, Pak. Ayo. Sepunten nih. Sorry, bro. Tak kotek kecil diroyok-royok saiki. Ano tak pemana pajero ndok Mas. Wes. Nek pekat iya. Jorek. Alah ngerayu kuwi. Mumpung bose karo. Bene iki sawang-sawangan. Oh arek iki ana sing nggodhek pitak gak. Mor dirabi. Nggih, Pak. Tak kempili ndok embeng Nggih, Pak. Gak popar ditempili oleh 50. Wong lanang kok. Wene yo ngene iku mbek wong wedok tok sampe tak kandhani. Gak enak ati ngono ya karepku ngomong apik. Apa karepe? Ora kok koyo ngono. Lah Modelmu lagi pertuan pisan elekmu bengak-bengok karo wong ya lanang. apa? Alah. Golek apa kuwi? Apa to? Golek apa? Enggak lah anu. Diwehi apa iku mang? Ora. Wis jangan ngomong diwehi apa? Wong lanang kok ora jujur karo wong wedok. Oh bareng kajaran ngono ae kok ora jujur karo wong wedok. Heh? Oh, kok kajaran ngono ae kok ya? Diwehi apa iku mang? Wong lanang ki ora apik nyekel dhuwit kuwi. Wong lanang ku gak apik nyekel dhuwit ora tempate dhuwit sing aman. Ning ndi? Selem. Aman. Oh, krungu dhewe ah. Kowa-kowa. Ngomongi, sing ngomong lho ora aku tok, kandhane penuh aku ya wong lanang. Gak masalah. Duit 50 teh. Apa duit 50? Ala gak butuh. Ijo libah. Jaluk kene, Bak. Aku ngono iku ya isin. Wong njaluk wong njaluk ijol kok 50. Wong njaluk ijol kok 50. Nah aku ya isin aku. Makane aja kowa-kowa. Dadi wong lanang kowa-kowa. Diwehi piro ku, Mang? Hah? Diwehi piro? Mbok sumpah ora. Heh? Ora dikei. Ora dikei. Gak. Tak kandhani. Rong minggu kepungkur wingi ku. Ya. Enek wong rumah tangga, wong lanang ki gak jujur karo sing wedok. Senengane yo ngono ku ndelikno duwe ae. Terus melangkah nyabrang embong toblok motor boko. Yes, gak jujur karo wong wedok. Iku jenenge rezeki gak barokah. Perkara duit 50 terus ditabrak motor gitu. Alah. Napa? Lek aku yo isin. Mau njaluk ijol kok 50.000. Wong aku nek aku ya tipe sing abang 50 wis gak ono. Di Iku mang 50 wis gak ono bajol. kon niku lho sing isin niku kudune gak awake dhewe. Lha apa? Awake dhewe karek nampani. Sing isin niku ya Pak Lurah. Ojo rame-rame. Wonge turu. Lek turu gak masalah. Demi keamanan bersama. Pak Lurah gugan. Lur. Ya ngono sih. Mosok gak nyawer blen. Nggonku kayak kene. Aku urung. Wes gak kok isin-isino. Lah yo Apa wong kok njaluk saweran wis isin. gak njaluk kono-kono. Ora ora. Meneh
Mending aku Wong kok apa njaluk saweran ku apa isin no. Isin mana nek panitia kene gak ngewehi awake. aja mikir saweran kon. Aja, gak ilok. Aku rumah tangga ngene iki nek gak Aku ngomong saweran awak dhewe iki gegek goblok. lho lah iya sih. Kon Lah yo, meni wis gak usah mbok pikir saweran. Aku meni jangan oleh warisan saulan maneh. warisan teko ndi? Lho teko ayahku. Ayah sing sapa? Ayahku kan saiki sehat. Terus Meni Lah kok yo saiki sehat kok iso ngomongno saulan kas oleh warisan yo. iki wis tak rencana. Ben esuk kopine tak kei potas titik-titik wis ae. Meni saulan kan lak kena gitu. Iku jenenge anak keparat ora ilok. Kon ndru. Kon nikah kon niku kerenmu. Wedek kok ngono. Ya dikapakno wong ku ya tilas aku. Opraenmu lho. Wong lanang gak nyegeri gatel ati yo. Lho, Riko iku. gatel ya karek dikokor ngono ae kok bingung. Ya paling ngokor menggone nyelempit. Aku ngono gayeton nek kandhani dadi bojomu. Lah sing getun yo aku. Lah kok iso aku lho? Aku lumpuh karo awakmu biyen wis rabi puskesmas aku. Lah kok puskesmas Tapi apa kula esuk gawe klambi pote-pote iku lho. meneh aja gawe cocok iku. Iku ngono perawat. Iya, rabi perawat aku. Alah, ora sapa sing doyan kabeh ge keset ta. Aku lho. Biyen ngono mung kura kasih to dadi bojomu ngono aku biyen ngerti ya ngono ya gelem dirapi Pak Kasun aku. Don Pak Kasun iki lho. Iku ngono cinta pertamaku sampai dewangi sampai saiki lho gak gelem rapi ya kandhani. Endi? Pak Kasun. Halo, Sun, Kasun. diawe jange sakoni Pak Kasun lho, kon. Lah cono kawe aku ya ono pantese. Oh, barang iku biyen cinta pertama, pandangan pertama dengan kita berdua sedang jatuh cinta waktu kita berdua. Lambe ngomong ta itu poluk lambene ae. Kon berarti wis ada hubungan karo Pak Kasun. Pak Kasun, wis gak usah wedi. Ayo kene kene kendel kene lho. Ya apa kok iso Wes gak usah nek wedi-wedi. Wes gak usah nek wedi-wedi. Apa iki wis gak usah nek wedi-wedi. Ayo. Ini Pak. Petong halus awake dhewe. Kowe berarti tahu karo iki ya awakmu. Wah, ya jelas. Wah, Ayo Sun, Kasun. iki wis jelas konangan lho iki ning ngarepe masyarakat konangan. Terus kate lapo? Yo tak petong. Terus nek dipetong barang lho. Iki petong genah-genahan apa secara kepolisian? Ya kari dilok wonge ngadeg tegak. Loh, Mas lungguh ketoke lungguh tapi ngadeg wonge. Maksudnya jiwanya ini mau berdiri ngono maksudnya kon. Oh, jane wong sehat yang ngono kuwi. Itu mawon, petong halus mawon. Iki damai napa teng kepolisian? Nek teng kepolisian kula langsung nyeluk Pak Supili niki pakai kula. Ya lho sapa? Pak Supili. Pak Sing polisi. jinise ning Pak polisi. iku lho sing Kapolsek anu ku lho ning kono lho. Kapolsek. Iya iku. Niki kepolisian napa damai? Nek kepolisian nggih kula lapor, tapi nek damai pun ngeten mawon. Penak Wes gak usah ada wedi-wedi, Pak. penak-penakan nek damai ngeten jenengan ijoli sekupi setunggal pun pripun. Ah. Lho ya kandhani kok. Apa iki kok oh lanang sejati ya. Lah apa kok mlayu? Lapa mlayu-mlayu? Tak ngono. Pelaku teko kono wis ngene. Iku jenenge atine iku gembira. Gembira opo? Lho. Modele. Lapa? Wong lanang sejati yo ngene iki. Ini gak masalah. Aku modele
nggih Mas. Sakat gani. Modele munggah panggung wis kemlawete. Mbok demek titik. Lah, modele pakasune ngowet modele. Iki mancene ngene apa ngece modele lambene nyincing sisih ngene modele. Wes ayo, ya apa ngene iki wonge terus munggah. Kayak apa? Loh. Ayo wes dan ngono. Teng. Aduh. Tone membelah diri wong. Aduh. Lihaten. Tekos dari segi sendakep Pak. Sendakep Pak. Nah, secek iki laki-laki perkasa kok. Dadi awakmu. Kamu laki-laki perkasi. Ya. Adek kaya jalan cek iki makane awakmu. Boten. Nggih, Pak, nggih. Nggih. Matur suwun. Nggih. Brambang Lombok terong micin. Lho sak palune pisan. Kok ya cocok. Brambang Lombok terong Palu ndoke dereng Pak. Nggih. Aja njaluk ndok. Wis engko disediani loro wis ae. Loh, niki ndoke. Nggih, masyaallah ndoke gede-gede Pak. Pak matur suwun nggih Pak nggih. Oh, saya kita kawin karo Pak Kasun. Setuju apa gak? Pak Kasun aku. Pegatan ae. Senta. Wong kene sopo kowe kene setuju tak kau bojone kene arek. Loh, Wan Dewi kan sudah tidak ada kecocokan. Wong lek rumah tangga gak ana kecocokan nang diparahin gak pegatan. Lah terus nek awak dhewe wis pegatan, jelas otomatis aku rondo. Lah aku lek wis dadi rondo, baku ngetan, baku ngulon, baku ngalor, baku ngidul, ora ana sing aro-aro. Wong calon rondo ya laris. Krungu gak dikongkon gawe tuku Endri. Kandhane kok wong kene iki lho setuju kabeh. Sepakat kabeh nek dirondo. Terima kasih Mas. Kok sing badhe. Mas, terima kasih Mas. Mas, ya Allah, terima kasih. Nggih, pun terima kasih. Nggih Mas, ya ampun, terima. Wong sopan ngono ku, masih senajan biyen iku mantan ya. Biyen ya biyen. Loro atiku. Lah lek kon terus dikeki dhuwit ngono mansamu, harga dirimu dituku sakmene kuwi. Aku iki aduh kudu dhewe aku. Aja. Wis ayo diurus. Suarane guyon-guyonan. Wis gak nek guyon-guyonan. Atiku wis kadung loro, wis kadung gak karu-karuan. Lah kok sing loro iku aku kudune. Ya ora iso. Lah kon digawe tril-trilan ngomong ngono iku rumangsamu. Lah mergo bojomu laris, banggao ngono iku bojomu laris gak tri-trilan wong ngono iku. Ya iya jane kon mbok pasar-pasarno. Kon biyen yo germo anjane. Lah masih aku germo lho kate lapo. Lah aku ngerti ya dadi bojomu kaya ngene. Iya nak palak tak ler nduk perapatan kono, perapatan cerme buat ditumpahi arek lanang-lanang gak bayar ya wis. Eno dadi bojomu ngene. Ah iku lho, arek-arek sing mendem-mendem lho, dak tumpakno lho. Rumangsane. Aku ngono geyeton tak ada. Sing getun iku aku. Meripatmu ku mbok melek apa? Sing melek iku kudune awakmu. Lah kok iso aku lho, kok barang aku oleh ku nyambut gawe gak karu-karuan.
Diwangi wong wedok nyambut gawe awan karo awan bengi karo bengi ndas sampe tak gawe sikil. Sikil sampe tak gawe ndas. Gak ngono kon niku arek wedok. Kok iso sikil dadi ndan-ndan go sikil. Kon niku arek wedok ta pemain sirkus kon niku. Kok iso lho kon niku. Polahe wong nyambut gawe. Polahe nyambut gawe gak karo-karuan nggale badokan bengone cocokmu. Kon kuwi lingo biyen. Cek nom-nomanmu. Oh niku yo apa? Lek aku lewat ngarep omah tak beli tin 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 tin. Wah, lek metu bleber ngingeti sapa sing lewat. Wah, modelmu. Anjene tak akoni, mergo biyen ku mripatku jek peteng. Ora ngerti apa sing bener, apa sing kleru. Masya Allah, Babah. Anggit kula niku lek liwat kapan esuk, awan, sore, liwat ngarepe omahku. Tin, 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 tin. Pikirku lek gawa mobil, kaya sampean banyoto gawa mobil. Apa? Nek karo belet tok sing digawa. Masya Allah. Iku anjene ngono. Lagi tuku bele, meneh-meneh tuku bane, tuku setire ngono kok. Lah ngerti yo lek peno kere ngene iki lho, ora sudi-sudi aku dadi bojomu. Kon kere kon biyen watase mek bakul gethuk rumangsamu. Lah, gethuk iya nek gethuke ku apik ngono. Apa? Gethukmu. Lah kene apa Mas aku bakal gethuk? Wong gethukku punel, takono kasun yo. Tau nempel gethukku. Gethukku paunel sumpah. Cek keterak kono punel. Kok adek ngelokno aku dodolan gethuk, mbok yo ngoco. Wong atasane praemu biyen dodolan manuk ae kok soe. Lho. Mulane aku dodol gethuk. Aku bakul manuk kan manuk jenis. Manuk jenis sing tak dol. Rumangsamu. Manuk jenis apa? Lah iku lah manuke pakasun. Wonge dodol manuk sing manuk berjenis. Manuk sing burung sing berkualitas, ora peno. Dodol manuk cipret banget didol. Masya Allah. Wis manuk cipret bah. Kapan esuk awan sore manuke mengker. Ngelokne manukku. Pun Lah nek gethukku yo nyotok, kok gethukku punel. apane? Gethuk punel ketek kasun. Lah kene aku gethuk mlenggek. Gethuk mambu. Ngiler dirubuk laler. Adek ngelokno gethukku mblenyek, ngiler, dirobong laler. Lah apa? Masih gethukku ngiler dirobong laler. Lah apa? Kapan esuk manukmu nitili gethukku? Wah, kok nek gak manuk geragas yo gak. Mergo manukmu geragas. Sing kliru iku awakmu. Yo ora iso. Kon wis ngerti lah aku bakul manuk ning andekmu. Lah apa gethukmu gak mbok tutupi? Malah mbok epleh-eplehno. Gethuk-gethuke sapa? Gethukmu. Lah iya, lah apa peno kok bingung? Bah gethukku tak epleh-eplehno. Ate lah apa? Gethuk-gethuke sapa? Gethukmu. Lah iya, bah gethukku tak epleh. Ate lah apa? Dirubung laler to. Wong lanang ya biyen ngono tak akoni. Cintaku setengah mati karo peno. Lah saiki ledek roa. Gak sero yo gak sotil. Gak dawet yo gak ketan. Gak mela yo gak kentil rayu saiki karo uyis. Gak arep wis gak doyan pil gambarmu. Pengen ro gambarmu, kela gambarmu. Kela gambarmu kela. Kela. Apa? Gak lek gambarku ndok kono sing tak takoki siji. Apa? Irungku ndok ndi? Ya golek ana dhewe. Kon iku rumah tangga mbek aku ku sing apik-apik yang baik-baik. Aku ku ya wis berusaha. Aku ki lho, urangane apa sih dadi bojo peno? Loh, aku iku masih ngene iki karo awakmu ku ya sayang. Lah padha wae wong Mas aku ki jane ngono ya sayang lho Mas karo sampean. Pancen wong sing kebacot iku sampean kok mbok yo aja ngono kok ana mbek wong wedok. Nek gak enak aku mbok yo
dipepetne dengkul. Oh niku ngene sih. Ya. Apa? Aku lho kurang perhatiane piye mbek peno. Lakon perhatian yo apa wong awak greget tambah mbok seneni bengap. Oleh gak nyeneni ya apa? Wis karuane awake gak enak. Ya, mbok yo aja plutusan apa? Loh, aku iku ngono iku usaha, Dik. Usaha apa? Loh, usaha golek kerja masih aku sik nganggur. Nganggur iku nek ditlateni yo hasilnya lumayan lho, Dik. Kono, wong nganggur kok ditelateni hasilnya lumayan iku wong Aku ku awakku lorong greget. Mbok mamula aku lak wis ngomong sih. Wong ku yo, wong rumah tanggaku wis gak usah geger-geger. Nek gak enak kowe diomongno sing apik. Aja kok koyo ngono. Dadi wong lanang kok isoke lah iya sih. saya tegas ngono. Kelentrek. Kowa. Wong lanang mbok sing mbek wong wedok kok mbok sing jejeg tetek ngono. Jejeg iki wis Apa? aku awakku greget. Yo apa jenenge wong berdiding ngene iki awak iku yo kudu. Sampeyan perlu sih, Pak. Ngono ku yo alon-alon. Ngono niku. Ngono niku. Aku golekno slimut ngono awak. Koyo ngene iki lho. Lah ngono kaya teko polahe peno dhewe. Wis ora awak gak enak pelutusan usume bediting-bediting ngene iki. Lah ngene iki mang umpama kedadian atiku lara temenan awak dhewe pisah, usume adem-ademan ngene iki kate sapa sing mbok kelonin gak kucing. Wong lanang. Aku ku wong lanang mati. Anyep ya awake bediting ngene iki lho. Wong ya wis dikandani peno iku tak demek mang awake panas. Aja mluthu sae ditinggal wong wedok nyambut gawe iku. Nah, golek-golek nopo. Golek-golek kok mentok-mentok. Regeten aku kandhani. Wong lanang ora kena dramut wong wedok. Titipno nang penitipan sepeda motor ae bojomu. Kon niku Wis dikandani, aku peno gak nyambut gawe, aku ki lho ya neriman. Wis aku iso golek panganan dhewe. Bude. Apa? Jaluk apa? yo aku jenenge wong loro ngene iki adem kabeh yo diselimuti terus golek-golekno mangan opo-opo ngono lho, Dik. Oh, dikapak-kapakno peno aku bojoku. Wis sak loro-lorone atine wong wedok jenenge bojoe tetep tak rangkut tak enteni matimu. Jo. Kon niku yo aja ngono ya aku. Ya ora. Kene ngendang kene lho. Wis aja nyocot ae. Lah apa kok tambah jendit iku? Jenenge wong gugu iku yo posisine ta yo. Yo opo ngono ku gak enak. Lah iku jenenge gak wong gerugo, ora wong gereng ku ngloroi. Kon niku Iso kowe sing apik ngono. Ngene iki lah, perhatiane piye? ayo. Oh dadi bojo peno ya ora tau ono enake kok. Abot-abote ngene iki. Oh kok ketang ae bagi awak dhewe iki rumah tangga 20 tahun lu gurung duwe anak. 20 tahun gum duwe anak. Ngancane kon majer kon niku. Ya sing kleru ya peno. Wis ora aku majer lah apa mbok rabi. Kon niku wis tak kandhani. Meni-meni ku tak iki tak kandhani sih. Lho ayo Dik, kok anak asuh aku ngono sih. Anak asuh. Yo anak asuh, aku ngono lho. Aku golekno Kok maneh? Ada joko anak asuh barang kok mbok ingoni apa? Wong ngingoni aku wae kadang mbok belanjani kadang ora kok. Aku gak golek pangan dhewe iku lho. Ora kira mangan aku tak ketange ketulungan ora. kon niku wis gak tak. Kon niku gak bersyukur. Aja mikir sing enggak tangan niku wis diatur karo Gusti Allah. Petik lho gak duwe tangan iso mangan. Kon niku. Aku golek-golek no bubur ta apa rawon apa ngono lah. Greget ta.
iku mbok golekne telek pitik. Ya ya. Aja nyolot kae. Yo. Bojone ndase ngelu kok. Lah iya bangun. Meneh-meneh tono rapi karo iko mau lah enak sih. Monggo. Pinten nggih? Awakmu wis karo tur mau. Mie sagrip, mie sagrip. Awakmu kok panas ini. Pas butru mbok demek. Apa sih? Nek opo? Reret. Ora gelem gocoki kancane. Wong iku ya selagi duwe rasa lara pitik diombeni obat. Lah yo aku Nguntil pal. kok yo polu mbok polu nyetel pal iku. Yo obat nguntil pal iku. Nguntal pel. Duwe kanca yo goblok pisan. Tambah tapi jeneng. Mung karo bojoku gawane anu takon golek Ojo mangan sik, wong loro iku tarak. Benar cepet mari, yo nek gak penyakitmu kena diabetes. Aduh, diabet der. Aku iki opo carane ngono her ben mari. Diabetes iku dulure Diana Pungki. Nek anamu suntikno tak ditambahno tambah dadi. Diana Pungki lah ayu sih lele. Dulure diabet berarti yo ayu her. Diabetes iku penyakit sing bahaya. Aku opo her aku her. Soal bayaran aku. Ya wis hati-hati. Aku gendongan her ya. Ayo tak gendong sak dukune ilang. Lah iya sih her. Apa? Kan aku lak mbok gendong. Tak gendong? Lah iya ayo her. Ayo. Angel kok iki. Ayo sak anu jadian. Apa? Mbok gendong iki sapa? Awakmu. Lho lah iya her. Lah iki mang, Aku gendong awakmu her. lah kudune. Aku mbok gendong. Sikilmu. Kon iku gendong kancamu tajane mateni kancamu. Lho, di samping gendong aku latih awakmu ben iso mlaku. Sikilmu ben gak kejang-kejang anune. Makasih. Ya. Ayo, aku tambahno her yo. Ngene iki lho. Bot-bote aku iki dadi wong wedok iku lho kurangane ya apa sih jane. Ndek lanang ngecemes sih masa. Padahal gorong pati tuwek. Wis ngecemes sih gak ngadu bilang.
Gak sambat peno kok kaya wong kate bongkong ngono. Gak kok tambah di peno iki. Iya iki, dereng njaluk pokok ya. Senes banget. Aku kuwatir nek peno kok nak kena lambung. Mah dadine iku gak oleh mangan rawon. Wis sing penting anget ngono iki Mas segone anget, mbek tak tukokno empal nenek empale irisane empale jaluane sing gede-gede sih. Empale irisane sak kilo. Wis aja kecemas. Penah dipang ditulang sama dhewe. Ngono. Apa? Susu. Wong jane wong gering ya ora maido, jaluk aku mesti njaluk susu. Susune njaluk susu adem ta susu anget. Susu adem. Tata kayak gini ya. Kok mangan lho, tenan. Jeneng waras. Iya. Kok iso belarah? Ya tukang susu wis naman. Wis aja nyocot. Sate bekecot kakekmu. Wis aja nyocot ae. Wis namangan. Loh. Lah kawakmu. Aku malah gak duwe ya. Mboten kula sing njaluk ame gak wonten kono. Lah awakmu kok gak izin nate njaluk aku lho, wong aku bayaran yo ngenteni mbok wehi kok. Alah. Aku yo arep mangan durung Wong mangan. pengen mangan itu berusaha sih. Wong nek Tanpa cengkrek. kerja keras dan berusaha enggak bisa kita makan. Wis potongmu kaya nyambe anyang-anyang. Timbang awakmu iki kok supule pada sangat tetep. Kancane iki yo pengin mangan. Kamu segede. Kok niku jaluk wong jaluk kudu pamrih Masih mandung. dibatu wong loro yo kenek. Gak usah jaluk iki. Lah terus Kita pangan dhewe pulang. Lah terus Awakmu lah kurang sehat. Mari ngono oleh kopi susu kon. Oleh kopi susu. lho seneng aku. Ape ndok. Kopine diombe Susune diplotot. diumpat. Awakmu ide loro nang kene. Aku makan loro. Yo. Awak 7 tahun kok bayang iki wae untung-untungan jare. Pengen mangan susu ta? Kok makan loro maneh iku lho. Awakmu lho ya. Nah, Awakmu mesti nek rong tahun iki ngombe susu. Lah iki ono kesempatan. sementar. Akan datang 2 kali. Sementar. Ide loro. Ngene lho, aku ku ya, aku tak ngomong aku terang-terangan ya. Aku cilik aku mbiyen iku ya. Cilik aku mbiyen rungokno aku ngomong. Nek diombeni susu iku aku terus turu ya. Eling aku cilik aku. Nek bareng wis gedhe iki diombeni susu malah tangi ya. Ngawur ngono iki. Ngawur temenan iki lho. Mergo susune ora ono gulane makane tangi. Oh ya empul lek ngono. Wis campuri gula ya gak. Enggak ya. Ati aku oleh susu. Syaratnya piye? Endo loro. Aku endondol loro. Loro. Terus sing loro. Tapi etok-etokan yo. Etokan. Syukur-syukurnya kebablasan ya gak apa-apa sih. Aja mesti ta. Kemulan ta ya? Kemulan. Iki kok iso oleh susu. Mulai iki gak ceweke bojone Kak Dikasturi lagi. Ngawur. Oh, kudu ya. Aku ngomong apa? Wong loro sambat. Dadi sambat yo. Sambat dikongkon Heru. Piye? Sambat yo sing ora supaya sing anu Dadi gale ngomong sambat tok ya.
Mari njaluk sego anget. Terus njaluk susu. Le, sambat benok. Dek, Rahayu. Dek Rahayu, Iso, Mas. bojoku. Oh. Rahayu. Oh. Aduh. Lapa aku melu adu pisan. Sing apik ojo sambat coba banter-banter dirungokno wong kulo rek kok iso Rahayu, iso. bojoku. Heeh. Wis gak ada aduh. Oh ya wis gak ada. Wis. Wis dipangan. Dek, Wis mangan iku mang. aku wis mari mangan, Dek. Mbok tukokno iwak empil. Apa emang? Iwak empal. Iwak empal, iwak empil ngene arep muring-muring kok. Iwak empal, Dek. Entek iku mang, Jak. Dek Rahayu, Iso. bojoku. Iso, Jak. Aduh. Ojo aduh. Wis kowe dirungokno wong kok lho rek aku ayo isin. Penuh gak isin ta dirungokno wong sambat gerang kok sambat. Mbok tukokno susu, Dek. Jarene mangku njaluk susu ya tak tukokno susu. Dek bendang tangi. Ya bendang waras ngono lho. Bendang parah, Dek. Heeh. Aku mari mangan. Piye iki susune? Diombe dhewe tak susoni. Tak ombene dhewe Dek diwana wong gak pantes. Aku mari mangan nak liut koyo turun, Dek. Heeh. Aku rumah saku ngipi oleh wasit, Dek. Apa? Oleh kula apa pangsit? Bangset. Oleh wangsit. Heeh. Nah, oleh wangsit iku ngene, Dek. Ya apa? Aku iso warah nek didusi keramas, Dek. Loh. Lah ngene iki aku ya tambah wedi. Temen, Dek. Kok iso Dek Rayu. gak mula ape ketinggalan iki. Nah, aku keramas ana ya, Dek ya. Ngono ah. Iya. Ya wis. Tak turuti pokoke bot-bote aku pengen penuh nang waras. Ya, Dek. Oh diapa-apakno bojo. Iya, Jak. Rahayu. Oh. Bojoku. Iso. Aduh. Ora ade aduh. Iki tak kayak gini ya. Dek. Jangan diombe mari ngene. Dek. Iso. Golek sampo sing wangi ya, Dek. Oh. Rahayu. Iso, Jak. Bojoku. Wis gak ada aduh, wis nang waras mari ngene kok. Ya, Dek. Kuwi nak diombe ya. Aduh, Dek. Aja sambat ae dirungokno wong kok lho. Dek. Iso. Rahayu. Iso, Jak. Bojoku. Aduh. Bodoh, Dek. Bojoku Rahayu. Aduh. Alhamdulillah ditukokno susu temen keturutan. Duwe kang wis susu jaluk. Kok wedi dhewe aku. Rek. Dikon ngeterne pijet ditinggalne prapan kancane. Oh, alah her. Oh, niku jange mateni kancamu ono ae. Aduh. Wak loro kabeh. Usum kaya ngene. Bojo dikon golekne mangan sebab suwine.
Iya, Cak. Ya arek bojoku kok ya banten aku. Mosok wong gering ku ora kena tlempe ku lho mbek bojo. Ora, wong aku ki lho setia mbek penok tak kandhane. Wis nang waras, wis aja lara-lara. Aku sedih lek peno lara iku aku iki. Aduh makan peryen. Lho, wis waras. Marah kakekmu ngono. Wangsite berarti jos. Lah mbok ringso ngene kancamu. Wah niku gendeng kok niku. Mandi. Wah greget ya. Nih, berarti mandi. Nanti kakekmu ngono. Cuma aku. Dijaluki mangan kancane. Ada Peno mang awal menjaluk apa? mangan. Jaluk mangan. Wis tak tukokno mangan. Lapo aku mbok dusi. Jaluk mangan wis tak tukokno mangan. Lho sapa sing mangan sego iku, Mang? Mangan kakekmu ngono. Sing mangan sego iku, Mang. Aku. Ya apa? Kaya mlakune Wilo aku. Lah lapo kok aku sing mangan? Mari mangan. Matur njaluk susu. Sopo jaluk susu? Ya kena. Njaluk susu lah sapa sing ngombe susune, Mang? Ya karo iki niku jaluk mangan tok. Nek badok iki. Sing ngombe susune iku, Mang lho. Mari njaluk susu, ngomong aku jarene oleh wangsit, njaluk adus keramas yo tak keramasi. Sing njaluk adus kraman mang aku. Bae duduk peno. Dek, bojoku. Iso, Cak. Ayo. Aduh. Aja suwe-suwe mataku peryen der. Sing njaluk adus kraman mang aku lha lapo aku dikramasi. Lah iya. Lancang. Lah bae duduk peno ta iku Mang sing njaluk keramas. Auto bediding er. Bayo dimandiin. Sing njaluk kraman mang aku, Dek. Rahayu. Iya, Cak. Bojoku. Iki mang ceritane ya. Sing akal ngene iki aku Mbak Yoyo. Aku ki mungkel ambek awakmu ya Sasil. Lah lapo kok mangkel iku? Biyen iki lho, durung ndek bojo sampean. Kulis ki ngalor ngidul mesti dadi tanggunganku Mbak Yoyo. Aku ndek rezeki mesti tak celuk. Ndek rezeki tak celuk, dene ndek rezeki ya gak lali mbek aku. Lah saiki ndek bojo ambek awakmu. Ngene iki aku meneh mulai iki ngene bojoku pantai kok ya. Awakmu koyo minak jigo. Apa? Ini ki aku tuh muni kingko. Ya, Terus kabeh ngene iki. apa? Terus nek ngumbah yo apa? Lah awakmu ndek Pak Kason kok kene. Hah? Mbak. Aku saweran buat anggut kuning coba, Mbak. Banyune. Sakno iki lho rek perih. Sakno aku wis waras. Lah nek awakmu wis mah. Aja sakno ya. Ate bapakno. Tempel. Wes saiki ngene lho, Yus. Kok kakak wis bisa. Gak usah ngene. Gak usah ngene.
Aku ngono dadi wong wedok iku ya setia lho, Cak, tak kandhani penen njaluk apa-apa ya tak turuti. Ngene iki pula aku kepikiran. Rayu, Iso, Cak. bojoku. Ngene iki pula kepikiran aku. Omamu Madiun. Rayu, Kanggo salin. Iku ono katoke ula mung gawe. Pak Guru. Apa? Iki dilip streaming ya. Ning YouTube. Terus muridmu ndelok. Duh, Bapak Guru. Ngene iki cara muridmu nonton lho, guru kapike. Guru kapike. Lah yo. Gak. Mangkane wong iki ketika awakmu ndak punya eling mbek kanca, ketika awakmu kaya lali mbek kanca, aja ngono. Lah apa sih Cak kena kok ngono iku Cak? Aja ngono iku gak apik, ana gak enake kumpul Ringan enak sama ya kudu dijinjing, kumpul. berat sama dipikul. Iya. Aku wis iki kok ngene. Lek aku kesuwen demen. Terus iki lho, pentele jahe kan. Iki kok nek mengkeret bojoku pantwe. Awakmu aja dibaleni. Aja kape ngene iki. Aja ngono iku gak apik. Biyen ana gak enake kumpul wong telu. Ana enak ya iling ana, iku ngono kanca peno. Oh iso. Jo, di sini sino. Oh iso. Iso. Aduh. Kudu WA ya. Yo her. Wes. Nah mulai. Jangan khawatir, kok tajak awakmu. Penak dhisik kono nang ngono. Awakmu kok tajak nang tambak sisik kulon. Lapo? Gelepno pisan. Aja sakno. Kok iso aja. Iki waktune wis dalu. Iya. Ceritane yo apik. Ceritane lho kita praja didukung dengan anak-anak muda. Cewek maupun cewek. Cewek maupun cewek. Oh, alah kok kebangetan sih. Mbok yo ajak ah. Nah, iso lah. Banjir. Pak Kasun, jek tahun ngarep mboten sananggap lodrok niki. Tiyange gendeng sedoyo. Kula tak wakoni tidak kula lagi. Ceritane wapi, Cak. Iya, Cak. Didukung ambek arek-arek nom. Ceritane iki sejarah terjadinya kota Jombang rentetane teko kerajaan Erlangga biyen. Iya. Judule Kidung Gunung Pucangan. Pucangan. Ayo nonton.